Gluntrung ae kok. Goreng tahu. Iki apa, Bos? Brambang diwehi laos. Kayak gedong salam. Ini bukan tutorial, Rol, hanya mendokumentasikan. Nah, tutorialnya koyok marai. Koyok kacang. Kacangnya piro kuwi 3 ler enek? Papat. Terus asemnya 1 kilo. Ya kuwi apa wis sing anu kuwi? Blonceng apa labu siem? Labu siem. Bedane apa blonceng karo labu siem? Blonceng sing duwa. Tomat. Bloncengnya sing dlonteng kuwi ya. Nek labu siem. Yes. Lho asem ora dikai. Lho jangan asem, ora nek aseme terus piye? Ya ora kecut nonggo. Keringat. Mosok kurang kecut terus dikai keringat nah. Sarem. Gula putih. Ya apa Dik iki? Mrica. Tumbar apa mrica? Totole. Totole. Ngapa ora nggih sodel? Wah sedeng ya. Berarti mau orang goreng tempe lho iki. Oh iya. Tempe entek engko ngono. Iki tahune sik 3 potong. Buncis, brokoli. Oh iki labu sieme. Masak. Sederhana. Pokoknya masak. Mbuh. Rasane piye wis pokok makanan sendiri. Tapi ibu negara pinter masak, Lur. Pokoknya anak panganan ning omah ndak ning warung. Iki wah, urung anu Dek tahune. Iki urung gosong. Tapi lek anu mesti melentung-melentung ini, tapi mbok usah di entah kok ora melentung-melentung ini apa ya. Karena lek ndek wajane ning geleh ning ngene iki. Nah, ning posisi ngene iki wajane ulik-ulik. Wajane kan lincip. Nah, iki gawe panci sing biasa iki masak ya tinggi anu barang kadang-kadang. Tinggi godhog kopi, banyu kopi kok godhog kopi. Nah, iki tempene dipersiapkan. Makanan gorengan pokok itu wajib tempe lah iso Lur. Kita hitung Mas ya. Tak hitung Kabeh piro? Jelas ta ya iki. Nah, 6. piro? Nah, 8. Elah paling aku mangan loro guran.